Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged ngestokaken menapa sing dados kersa dalem Gusti tumraping gesang kula panjenengan. Ing mangsa prapaskah menika kula panjenengan katimbalan supados ngevaluasi, refleksi, rekoleksi kados pundi gesang iman anggenipun setya ing ngarsaning Allah. Dosa menika njalari kula panjenengan cengkah kalian Allah lan namung gugu menapa sing dados pepinginanipun kula panjenengan piyambak. Setan menika nggodha awake dhewe supaya ora suyud marang Allah, ora setya marang Allah. Mila yen kula panjenengan namung gegeki menapa sing dadi karepe dhewe lan boten peduli dumateng kersaning Allah, berarti awake dhewe ora setya marang Gusti. Dinten menika kula panjenengan sesarengan pasaman suci sawegung ngriyayakake kabar gembira utawi kabar bungah. Ibu Maria ingkang nampi kabar lumantar malaikat Gabriel bilih piyambake bakal garbini dados pepilihaning Allah ingkang ing sakmangkih Sang Putra manjalma dados manungsa. Ibu Maria saged dados inspirasi lan tulodo tumraping kula panjenengan sami anggenipun bangun iman jejering pribadi sing prasaja, sing mbok menawi boten neka-neka lan anggenipun ngupadi suyud setya dumateng Gusti nggih kanthi sawetahipun. Ibu Maria lajeng purun nampi menapa sing dados kersaning Allah, nggih anggenipun nampi menika kanthi penuh perjuangan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwing Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 1 ayat 26 ngantos dumugi 38. Nalika samono malaikat Gabriel kautus Allah menyang kutha ing Galilea aran Nazaret sowan kenya pacangane priya asma Yusuf saka trah Daud. Dene asmane kenya mau Maria. Malaikat mlebu lan matur, "Sembah bekti kawula duh Sang penuh ing sih, Pangeran nunggil ing sang kenya." Sang kenya kejot lan menggalih apa tegese atur mau. Nanging malaikat nuli matur, "Sampun ajrih kenya Maria, awit panjenengan kinasih Allah, panjenengan badhe nggarbini lan babar putra kakung ingkang kedah tinengeran asma Yesus.
ingkang putra menika calonipun agung lan sinebut putranipun Yang Maha Luhur lan badhe pinaringan damparipun Daud dening Allah sarta jumeneng nata ing salaminipun nguwasani trah Yakub dene kratonipun badhe tanpa wekasan. Nanging kenya Maria ngandika, kados pundi badhe kalampahanipun awit kula dereng nyanding semah. Malaikat caos wangsulan, Yang Roh Suci ingkang badhe nedhaki panjenengan lan kuwasa dalem Yang Maha Luhur ingkang badhe ngayomi sang kenya mila ingkang miyos menika badhe sinebut suci putraning Allah. Kula aturi uninga sederek panjenengan Elisabet senadyan sampun lungse lan sinebut gabuk ugi badhe apeputra sakmangke sampun jangkep 6 wulan. Awit tumraping Allah boten wonten barang mokal. Kenya Maria nuli ngandika, kawula abdining Allah sandika ing dawuh dalem. Malaikat nuli jengkar saka papan mau. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, tanggal selangkung Maret menika dados riyaya kabar bungah Ibu Maria ingkang tampi kabar saking malaikat Gabriel. Keng menapa kok tanggal selangkung Maret? Kula namung othak-athik gathuk. Gusti Yesus miyos menika diriyayakake tanggal selangkung Desember. Mila yen jangka waktu kehamilan 9 wulan berarti dihitung mundur kirang langkung 9 wulan persis. Temtu estunipun Ibu Maria anggenipun nampi kabar bingah saking malaikat menika tanggal selangkung Maret boten wonten sing pirsa. Awit jaman semanten ya kalender kados sing kula panjenengan gadahi sakmenika dereng wonten. Jam nggih mbok menawi dereng wonten. HP ya durung ana kanggo ngrekam utawa kanggo moto pas kejadian. Pahargyan menika boten persis sami kalian kanyataan sejarah ning menika dados srana anggenipun kula panjenengan sansaya ngayati bilih Allah Yang Putra kersa manjalma estu dados manungsa kaya awake dhewe. Ya dikandung, ya lahir biasa, ya urip wiwit alit ngantos ageng, ya ngrasake kaya dadi anak-anak, ngrasake dadi remaja, dadi dewasa, kados manungsa sak lumrahe. Menika ingkang penting. Ibu Maria ingkang kapilih dening Allah dados ibunipun Gusti Yesus menika nggih saged dados tepa tuladha tumraping kula panjenengan ing mangsa Prapaskah menika. Saderengipun Ibu Maria menika boten wonten sing wanuh, sing tepung. Kula panjenengan saged mbayangake Ibu Maria nggih wanita sak lumrahe sak umume sing yen kados awake dhewe keaktifane ya ora patiya ketok. Jarang banget neng pusat kota Yerusalem. Leneng Yerusalem ya mung setahun pisan. Padha karo leneng gereja paroki mung setahun pisan. Mergo jarake sing adoh. Mbok menawa anggone aktif namung ing lingkungan, ing Nasaret, kutha cilik, desa sing mbok menawa ya boten terkenal. Lan Ibu Maria dados wanita OMK sing biasa. Ning pranyata kapilih dening Allah awit Ibu Maria dados pribadi sing saleh, sing soleha, sing estu taat setya dumateng Allah anggenipun nampi kersaning Allah.
Nah menika sing kula kinten langkung penting kanggo awake dhewe. Mbok Ibu Maria ki wong sing ora terkenal, sing biasaning anggenipun pitados ing Allah estu wetah lan sesanggeman ingkang kula panjenengan cekeli kangge bangun iman kapitadosan kados Ibu Maria. Kawula abdi ning Allah sandika ing dawuh dalem. Ibu Maria estu ngakeni bilih jejering umat Yahudi ingkang pitados ing Allah menika namung abdi. Abdi ki ora duwe wewenang apa-apa, ora duwe kuwasa apa-apa, ora duwe jabatan apa-apa, ya mung batur sing uripe gumantung bendarane, sing ora duweni hak werna-werna. Ning Ibu Maria kanthi ngakeni dados abdi ning Allah, mila menapa kemawon sing dikersakake Allah, sing didhawuhake Allah, Ibu Maria sagedipun namung sendika. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.